temung peksi hae ribut dhewe. Ora aku apa dipoto iku. Dipoto. Ora usah dipoto, MC iki mbok foto percuma kok buang. Ngomong ame iku. Wis kandhani kok. Oh gak pe dikon ning yasinan jare omongan aku didungakno mati. Tak foto Mas, aku tak kok ning yasinan jare lu. Mas Ami ku ndak iso. Asam wong mati ora isin pe aku kok. Kok iso isin ku piye to? Lah didusi. Ngono. Sampe nek mati isin. Isin lah nek didusi. Lho, kan mati, Mas. Lho mati lah ning kono nyawane isih apa jenenge ning ngono anare. Oh berarti nek mati sampe nek didusi isin. Isin oh berarti iki mumpung isih urip ya tak dusi. Aja ade. Oh iso urip kok didusi lho kok iso. Wis wenggan kule si podang jenang ibu bunga hatiku nyanding bisa podang kuning nggih mawi cokek Mas nggih monggo sesarengan kalian ABG Nyamborsari ABG Nyamborsari Mbak Yeti Aprilia dalah Mas Komeng iya Mas Komeng September kok iso September Mas sampean kan April aku September kono Juni kono Juli kono ngatemi lah tak kira Komeng Agustusan lho Mas sampe bendera ta apa kok iso yuk tanjake cok oke
yen si bodang andut ati kepranan ramanya atiku saya datang seranani son bekat puluh campur sari. Iya, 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 iya. Oh, enak lemas. Mubang-mubang ora krasa esok awan nganti wengi nganti liya kang kleyang-kleyang tak sambang menca ning apang gegancangan gegancangan tak rindih saka kateman sarwi ngoceh dheweke kalih pencokan welo kae tak sawang mbok aja ngecek podang kuning agawe pikirku kome seret ireng tak sawang tambah manis iba bunga yen takon nganding sirane ayo dhewe yen si bojang handutut ati kepranan ramanja hatiku sangsaya datra asranane son beda kulo temen podang kuning sampun kanturan minangkani pamundutan saking Bapak iya Mbah